Karena apa? Li'anal istighfar yamhum damba, yamhum damba alladhi wasababul adab. Karena istighfar niku akan menghapus dosa-dosa orang tersebut dan merupakan napa niku? Yamhum damba, li'anal istighfar, karena saat temani istighfar itu akan menghapus dosa. Yang dosa itu sendiri merupakan penyebab datangnya azab. Jenengan kuwi akhirnya nyambut gawe gak nyentel-nyentel, kerja kaya olahe nek kesel tok. Niki ini semua adalah adab dari Allah. Makanya gimana kita caranya kerja itu biar barokah, biar mendapatkan keistimewaan dari Allah, yaitu tadi ketika panjenengan itu kerja walaupun sering berbuat dosa, rajin-rajinlah untuk memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Insya Allah ketiga perkara ini kamu lakukan, kamu akan bahagia. Sing pertama nopo, Bu? Syukur. Ketika panjenengan mampu bersyukur, wis bayaran piro syukur. Enek berita apa lah syukur. Ngene iki alhamdulillah jek iso urip, jek entuk penggayan, jek iso tuku skincare. Ini iki jek iso ge story, jek iso delok TikTok, syukuri mawon. Alhamdulillah, ngene iki aku jek kangge uripku manfaat. La in syakartum la azidannakum. Ketika panjenengan mampu bersyukur, ana apa? Wah, enek ulo gondrong. Kaya ning sorsengon e. Ya Allah, gondrong iki ulomu kuwi lah. Eh. Nek tekmu kan jenenge lato-lato berduri. Wah. Wah, nek ngene soringin, lato-lato berduri. Kanan kirinya wawuran. Sing duwe wawur wonge teko. Malah ngaku pancen wong tolol kok. Oh, wis garangan gumun aku. Ning Indonesia garangan tak selesekne manik tukul ning Taiwan wakeh. Ketoke kula niki malah sering-sering ning Taiwan ya. Tapi bakwan sing tenanan ning Taiwan lho Mas aku. Lah golek panganan halal lho wakeh. Masa Allah sing numpak kereta, numpak bis sih masa Allah obah titi enek kentaki liwat pupu-pupu ya masa Allah bodong dua kambingnya anak e kabeh ya iya ya Allah alhamdulillah. Tapi pesen kula ning Taiwan ini pesen kula ngene lho Bu kabeh, jenengan ini di Indonesia sudah dimodali yang namanya ketahanan iman. Gimana caranya jenengan ini di sini tidak terwarnai malah mewarnai. Nek iso wong-wonge malah tertarik karo awakmu iki piye, ngono lho. Ora kok kowe malah melok-melok nggih kambi. Piye aku ning kereta ya nek sing macak kucing-kucingan ngono lho. Ibaten ku apa iki? Buhane ampek ketok kabeh. Mencatat kabeh. Ya Allah. Apa ya ngono? Lha ya ana mek kaget aku masak oleh iki macak apa ya. Lha tibane ning mburi ku enek wong Indonesia mah ngerokne piyo rambuté gramason. Tapi bedane nek wong Indonesia weluté mencatat kabeh. Hup. Wes selawatan sik. Ngene. Ta diling-iling ya, tiga kunci kebahagiaan nek jenengan iso ngumpulne telung perkara, sing pertama syukur, sing kedua sabar ujian, sing ketelu senajan kerep ge dosa sregep to tobat. Telung perkara iki kok lumpukne nggih nglawan hawa nafsune panjenengan. Ketarane kok duwe-duwe, pengin disko, pengin judi. Dimbat wah, aku ki kudu sabar, ini ujian kok Gusti Allah. Ketarane kok kudu brontak, wah aku ki kurang syukur. Ketarane kok napa niku maksiate lekas los, wah aku ki kenemenen. Wis aku ki kudu tobat.
Lah telung perkara niki dadekno rim. Nek jenengan iso ngopeni insyaallah, kamu akan pulang ke Indonesia dengan keadaan bahagia. Bahkan tidak hanya ke Indonesia, selamat dunia akhirat. Amin Allahumma. Amin. Yo selawatan sik Mas Anu, ya Rasulullah. Ya. Selawat Nabi Muhammad. Ya sallallahu alaihi. Assalamualaikum sedanten. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Selawat Nabi Muhammad.